nek banter lho. Itu kan. Wah, musim muda nih kita banter. Iya. Tak klarep nih. Lah motor iki daerah klan. Santai. Terus. Pangkat kalau makan. Oh iya lho. Motor ora nyonya lambemu iki tambah ndongemu. Tek untungmu. Wis kok karo tekan. Mulai kayak gini yo. Gimana sore kan nggak betah? Oh? Aku mau foto orang lain. Foto dia nih. Oke. Balik ta? Lu kok wis balik? Aku lo cek tas teko.